Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila arwahi walidina wa walidikum wa muallimina wa muallimikum wa masyaikhina masyaikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil mu'minina amatan kafatan wa khususan arwahi walidayya wa murabbi arwahina Syekh Muhammad Basdalabi wa arwahi walidayya zaujati wa yatullah wal asatid alladhina yu'allimuna hadzal fan wa ashabil kutub madrusah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani wa Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani wa K.J. Misbah bin Salim Mustafa wa usulim wa furuhim inna Allah ala darajatin fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dini wa dunya wal akhirah wa nafah qulubana wa qulub auladina fi tuqal arifin wal awliya'is salihin wal ulama'il amilin wa anallaha yarzuquna wa iyyahum uluman nafi'ah wa ziyaratal haramain wa ziyarat qabrin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rizqan wasi'an halalan thayyiban barakah duna ta'abin wa lahamin wa la tadkhalqi bisababih wa la tadakkur wa la tadabbur fi tahsilih wa anta ghasyana wa iyyamul muslimina jami'an birrahmah ya firah yakhtim lana balam bil iman ma'al fil afiyah wal arwahi al muassisina masjid nurullah wal musallina fil masjid nurullah wal muta'alliqina bil masjid nurullah wa usulihim wa furuhim wa dhabil hukal ajma'in wa ma nawassalafu salih binatin salihah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-kiram al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi amma ba'du. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri lisani qawli wa sadri lisani wa hadi qalbi bi haqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syabun lan wong nom nasya'a kang tumbuh fi taatillahi taala ing dalem taat ngersane Allah Subhanahu wa taala. Aisyabun tegese pemuda mutiun kang taat lillahi maring Gusti Allah minas sigori saka wayah cilik ilal kibari saking masa gedhe. Niki musuhe setan niku nggih niku wonten lare enom taat tenggone Gusti Allah. Niki senengane Gusti Allah berarti. Kanten niku mboten didemeni kaliyan apa namine setan. Niki kadang-kadang kula niku nggih mboten ngertos wonten mawon. Tapi nggih mboten bener. Kanten napa kula kalih panjenengan mboten ngertos napa sing terjadi besok. Wong iku sing penting gurine. Saiki masih nakal niku gak apa-apa. Sing penting kok moro-moro tobat. Niki kados-kadose bener. Tapi niku mboten leres. Napa malah nek dikek contoh barang kok tambah mboten leres, ngoten. Lah contone Sayyidina Umar niku, jago ngombe, jago mateni, akhire dadi lah kula kali panjenengan kok dipadhakaken kali sinten? Sayyidina Umar lan klintu. Masalahe napa nuwun sewu, kula kali panjenengan niki mboten semerap apa yang terjadi besok. Nggih. Apa yang terjadi napa? Besok itu mboten semerap. Bahkan Rasulullah mau ngendikan, kalau saya tahu apa yang terjadi besok, lastaktartu minal khair, pasti aku akan perbanyak berbuat baik. Saya tidak tahu apa yang terjadi besok. Bahkan saya mengangkat kaki ini, tidak tahu apa kaki saya bisa turun. Loh, sampai sak monten Rasulullah. Melangkah niku lho nggih. Kuwatir napa? Ojo-ojo jekat ngangkat-ngangkat geblek tilang. Itu Rasulullah sing sanjang ngoten. Lah kalau Rasulullah sing cedhek kali malaikat Jibril mawon niku sanjang ngoten. Napa malih kula kali panjenengan? Sing ecok dos pundi? Sing ecok normal-normal mawon. Lak saged nggih mulai alit niku napa namine taat dumateng Gusti Allah. Kok misalkan boten wonten taate kantun tobat kali istighfar. Boten usah sampe saiki tak entek-entek nang lak entek. Lak moro boten saged balik. Nyuwun sewu nggih. Nyuwun sewu niki contone sing paling berbahaya. Narkoba. Saged dadi yang niku lak sampeyan klebet narkoba niku lepas niku.
Mungkin mesti kecanduan. Begitu juga dengan kemaksiatan yang lainnya. Ngoten. Nggih, jenengan niki nyuwun sewu nggih. Ketika awal membiasakan diri jamaah, nggih. Ketika awal membiasakan diri jamaah, niku abot napa enten? Abot. Lah saniki pun terbiasa jamaah, coba pisan-pisan mboten mlebet. Mboten mlebet niku sing kudur, mboten sing didamel-damel. Napa misalkan gak ada gawe. Niku kok ternyata benjing mboten gak ada damel. Jenengan biasa akan gak mlebu malih jamaah. Dia akhirnya malih terbiasa napa mboten? Lha niku ngoten niku. Dados setan niku kadang-kadang ngicipi barang titik akhirnya kula kali panjenengan terbiasa. Dadi mboten saged didamel dulinan niku masalah kebiasaan saya kalau kebiasaan apa? Awon. Lah sing itu dados ndi? Lak saged kula kali panjenengan mulai alit itu dados tiyang sae. Kok ternyata wonten mboten sae ini nggih monggo berusaha dados tiyang sae sing riyen-riyen ditobati ngoten mawon. Mboten sampe ngendikan agak ngono kok gak rasane. Mboten sangoten ngoten. Soalnya napa kebetulan sing niku pas slamet ngoten. Lah kula kali panjenengan nggih lak pas slamet ngoten. Mboten ngertos kula kali panjenengan ngoten. Niki kan kula kali panjenengan iki nyuwun sewu nggih. Kula mboten purun kontroversi. Cuma kula ngikuti kesehatan mawon. Contone kula kali panjenengan diajari kali Gusti Allah napa? Niki lho, penyakit corona. Ini kan mboten saged didamel dulinan. Lah kalau kadang ketularan, kadang anu, sami mawon nggih ngoten niku. Sami kali masalah perilaku niki. Kula seneng sedekah, jenengan seneng salat jamaah, napa malih terus wonten tiyang sing seneng maksiat nggih ngoten niku. Pertamane nggih coba-coba. Tapi akhirnya kenging napa saestu. Wonten ta tiyang niku maksiat niku ndadak niku wonten. Wonten tiyang ahli zina moro-moro. Nggih mboten nggih. Mesti dimulai dari kecil, ngersan-ngersani nggih. Takot-takot dhisik nggih. Sampai akhirnya terbiasa, sampai akhirnya sak ngoten mesti. Sami kali tiyang napa namanya gini kok jenengan saya nggih ngoten. Mesti pertama abot nggih jamaah niku sesuai ditekan dadi kebiasaan sampai akhirnya alhamdulillah saged istiqomah. Lah niki maksud niku ngoten. Dados sak wonten tiyang niku kok mulai awal sudah terbiasa bagus, tambah lama tambah bagus atau minimal standar niku sae. Niku tiyang ingkang boten didemeni kalih setan niku musuh setan. Mungkin sak menten lumiyin barangkali ada yang bertanya, monggo nggih. Monggo. Nggih. Yatim. Nggih. Ketika ada balik. Nggih. Sedangkan itu masih anak usia sekolah. Nggih. Itu kan berarti masih bukan daya. Nggih. Tapi sudah balik. Nggih. Mana? Padahal ada dana untuk yatim. Terus amalnya untuk yatim. nggih, nggih mangke niku. Pak kula nyuwun sewu mboten mantun. Pak kula mboten mantun. Dados nggih tidak padosaken mawon dana fuqara. Memang masyarakat sendiri itu kalau santunan anak yatim niku semangat ngoten ya. Masyarakat piyambak niku. Tapi lak santunan nyuwun sewu fuqara masakin niku kaya kurang napa namine semangat. Keranten niku wau kan kula sanjangaken hadisnya orang yang memberikan perhatian pada anak yatim itu luar biasa. Anak wakaful yatim fil jannah hakada. Ngoten nggih. Jajaran kali Rasulullah. Tapi kan Quran niki wonten sing luwih jelas malih. Tiyang ingkang mboten perhatian, sakjane niku kudu ngoten. Supados tiyang niku lak kebetulan sing disantuni niku anak yatim, nggih, eco. Kok misalkan mboten wonten anak yatim, nggih, eco. Terus mboten akhirnya kudu napa namanya anak yatim. Ternyata menyantuni fuqara itu juga luar biasa besarnya. Bahkan kalau tidak menyantuni dianggap pendusta apa namanya agama niku wau. Karena niku kudu sering-sering digiatkan tentang perlunya menyantuni
fuqara masakin selain penyantunan anak yatim gitu. Banyak kalau rumah saya itu mesti banyaknya orang sepuh-sepuh. Itu kan. Nggih, ya anu napa asumsine tiyang nggih. Nah, niku kan kedah di nyuwun sewu dilurusaken. Dilurusaken kados ngoten niku. Ngoten dilurusaken kados ngoten niku. Nek kula disanjung kali guru nggih. Kula kedah mboten bedakaken yatim kali napa namine pakuan. Tapi lek kula diamanati niku kudu hati-hati. Asal misalkan kula piyambak kepengin maringi kedah mboten apa namine? Mboten banding-banding. Mboten banding-banding. Tapi lah diamanati niki kudu apa hati-hati. Ya memang anu fuqara kali masakin niki memang menurut kula kadang-kadang kurang apa namine? Kurang perhatian. Kenapa malah mungkin sing ten bikin niki? Mungkin wonten malah sing kurang perhatian malah niki mungkin dibahas kali ten ngaji mriki. Wonten malih monggo. Nggih. Saya ini kan sudah Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Terus saya ini punya juga itu sebelahnya bagus ada saya yang bukan Nggih. nah saya bisa mengendaranya. Nggih. Seperti hanya saya bahkan pulang foto rumah Nggih. Nggih. Nah, waktu itu saya tidak pakai Nggih. Misalnya saya yang tahu saya itu tidak masalah ya. Niku selagi nyuwun sewu, sing terpenting kan tiyang ingkang maringi niku. Dados ingkang tiyang ingkang maringi niku pokoke wonten kan kadang-kadang niku nyuwun sewu sing titip kula niku wis pokoke sampean bagilah. Niku kula seneng kula. Sehingga kan rada longgar bagine. Tapi lah aduh niki biasane ngoten niku lak tiyambake kepengin ten yatim kula beri pengertian. Supados buatan cuma apa namanya yatim, karena ternyata jumlah yatim itu sendiri juga tidak banyak dibandingkan dengan jumlah lare-lare butuh biaya sekolah dari fuqara masakin itu. Biasanya kalau beri pengertian, wonten sing purun, wonten sing nyuwun sewu mboten purun gitu. Seperti malih yang baik kan sing beto, sing gadah apa namanya arto. Jadi kadang-kadang kalau dalili barang, bahwasanya menyantuni fuqara masakin itu juga besar pahalanya. Tidak kalah dengan menyantuni apa namanya anak yatim. Kalau sanjang ngoten. Ya memang sudah diberi pengertian. Nggih. Oh, nggih, lak ngoten peneco. Niku kan wonten. Nggih. Oh, lak niku eco. Niku kan wonten tenggone Surabaya niku daerah pundi niki? Mboten salah daerah Irawati. Niku wonten Darul Aitam Sidogiri. Terus pada Sidogiri niku enggak ada rumah yatim, khusus yatim. Dan niku temriku niku keranten pada Sidogiri nggih diseleksi betul-betul yang yatim belum balik. Lah kalau ternyata setelah balik kok dia masih membutuhkan apa namanya dana, akhirnya niku diakal kali apa namanya Sidogiri niku diwajibkan nyuwun sewu khidmat sehingga dia nanti dimasukkan ke amil. Kan tetap ada biaya yatim, kan tetap ada biaya operasional. Nah, terus lari-lari sing umur gang 11 kok ternyata jek butuh dana, wis pekerjaannya mboten abot, tapi dianggap nyambut gawe ngoten istilahnya. Nah, untuk dia kadang nyapu kan mboten abot, sedinten paling cuma 2 jam. Tapi pendidikannya masih apa namanya terjamin niku. Lah niku lak sing pondok pundi Darul Aitam pundi Sidogiri niku ngoten. Kalau sampun balik kok butuh dana niku biasanya ngoten. Lah misalkan dia bisa dicarikan dari dana lainnya dipatosaken. Niku ngoten. Mungkin niku coro nggih. Karena Pak bagaimana juga dana itu kan diperbolehkan dipotong untuk operasional. Walaupun anak yatim. Tapi ada kategorinya. Napa? Kalau kita ini kaya, falyastaqif, ngaten lho. Mampu falyastaqif, napa? Menahan diri.
Kalau wong atase ngeterno ngene mos aku njaluk ongkos kan ngoten nggih. Tapi kok ternyata piyambak memang mboten saged napa-napa terus njukuk danane nggih tebih ten Benawa mriku kan butuh napa namine land nggih. Butuh land, butuh transport, bahkan pengorbanannya sampai dia tidak kerja padahal di rumahnya itu kan niki siji malih pun ngoten. Ini boleh mengambil tapi napa sak cukupe. Fal yakul bil ma'ruf. Terus mendhet napa sak cukupe sekedar transport. Tapi kok misalkan kula wis mboten sak transport kula mau sing transporte piyambak tambah sae ngoten. Lah niku wau wis dadi niku wonten. Bagaimanapun juga yatim itu kan diperbolehkan ke operasional. Akhirnya sing rada gedhe niku diberi tugas macam-macam wonten sing tugas bimbing adik-adike ngajar. Ngajar kan dianggap nyambut gawe nih. Nah, tapi tetap dapat uang dari apa namanya yatim niku wau. Istilah kados gede ngajar TPQ tapi tenan adik-adik sing tasik yatim niku wau. Sehingga napa biaya operasionalnya separuh untuk itu untuk anak yatim yang sungguh-sungguh yatim, sebagiannya untuk perawatan. Kalau misalkan rumah kan untuk listrik juga boleh. Untuk pengurusnya ngawasi bahkan mungkin yang saya nggih lajek alit mungkin jek nyawi isak piturute. Nah, kan boleh juga. Nah niku dipatusaken sing mantan yatim tapi masih membutuhkan apa namanya dana niku wau. Karena apa? Walaupun dana yatim itu ada, cuma lah zakat kan namanya amil, ya. Zakat amil. Lah niki tasih wonten angsal. Yatim untuk operasional itu angsal. Tapi gini wau, kalau kaya fal yastaktif, hendaklah menahan diri. Tapi kalau memang tidak mampu fal yakul bil ma'ruf. Sekedar ini. Itu ngoten. Monggo malih, monggo. Nggih. Mboten nonton kula terusaken mboten. Kula terusaken nggih. Wa akilul halal. Nah niki. Tiyang ingkang dahar makanan halal. Qala Ibnu Abbas ngendikan sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Layak balu orang terima. Sapa Allah Gusti Allah salatan riin ing salate wong suwiji-wiji. Suwate wong fi jauhihi ing dalem krongkongane imriin layak baloran nrimo sapa Allah Gusti Allah salatan riin. Salate wong fi jauhihi ing dalem krongkongane wong luqmatu haramin utawi suapan haram. Niki kalau kali panjenengan iku balapan ibadah supados amalipun diterami kali Gusti Allah. Pertama niki nggih. Terus kalau kali panjenengan supados paham. Terus pundi sih amalan ingkang diterami kali Gusti Allah. Terus amalan itu wonten amalan sing guguraken kewajiban. Kalau kali panjenengan niku salat berarti apa? Sudah gugur kewajibannya. Besok tidak ada pertanyaan dengan sholat itu. Sehingga boten ngarah tiyang yang salat tangketi. Wis salat isya napa dereng boten wonten. Keranten sampun sholat. Tapi lak wonten tiyang boten sholat, mboten tangketi. Sehingga lak kula kali panjenengan salat isya pun boten wonten pertanyaan salat isya. Niku sing pertama. Yang kedua, kita besok juga akan mendapatkan apa namanya pahala. Lah, sing nomor ketiga niki sing pangkat paling dhuwur. Terus pangkat pertama niku menghapus kewajiban. Pangkat yang kedua mendapatkan pahala. Pangkat yang ketiga niki napa? Salate kula kali panjenengan diterami kali Gusti Allah. Diterami niku berarti napa? Kula kali panjenengan direncanakan menjadi orang yang mulia. Nggih. Misalkan niki wonten apa namine undangan ngoten nggih. Undangan niki masuk harus membawa tiket. Lak kula kali panjenengan niku hanya gugur kewajiban saged mlebet. Tapi mungkin terlebet nggih cuma saged mlebet mawon. Tapi kok ternyata asal ganjaran, nah berarti mungkin wonten sajian. Tapi lak diterima berarti niku adalah tidak hanya masuk, tidak hanya dapat sajian, tetapi mendapatkan apa namanya hidangan yang utama, tempat yang utama. Niku namanya napa tiyang ingkang diterami napa amale. Niki pun sampai kalau kali panjenengan pedhi amal ditolak. Wah, daripada amal ditolak berarti gak usah amal. Niku tambah klintu.
Berarti lak ngoten salat kula lan ditolak Ustaz. Nggih, salat jenengan ditolak. Tapi bukan berarti mungkin lak ten mriki niku wonten apa? Tiyang niku diterami ibadah gara-gara napa? Nulung kucing nggih. Tenggone kitab niki. Terus wonten piyambake mlampah-mlampah kok ternyata kados wonten kucing kademen ngoten dipendet, nah di napa namanya diangkat-angkatno dibeto wangsul manten ngoten dirumat. Lho kok ternyata niku dados napa namanya amalane sing menyebabkan dia diterima. Paham ya? Sing lintune kadang-kadang mboten diterima. Tapi sing diterima niku niki. Wonten malih sinten nggih? Wonten sing sanjang Imam Syafi'i, wonten sing sanjang Imam Ghazali, napa ngaos zaman biyen kan damel tinta nggih. Nah, tinta ini ku lah zaman ini kan toyo lho nggih. Lah niku ternyata wonten lalur temriku dijaraken. Ternyata napa? Lalur niku minum tinta niku, mboten digusak-gusak. Ternyata niku menyebabkan apa namanya? Amale diterima. Terus kadang-kadang niku tiyang niku diterami semasa hidupnya 1 kali amal mawon. Nggih, 1 kali amal sehingga itu menyebabkan dia menjadi tamu istimewa benjing niku. Ngoten. Kados sepuntene nggih, lak ten mriki wonten pemeriksaan nggih. Wonten pemeriksaan, ternyata wonten setunggal niku pun dikenal. Ngoten lho. Napa niku ketua takmir, napa niku sekretaris, napa niku tokoh masyarakat dikenal. Loh iya iku wis sing berperan niku. Akhirnya napa? Begitu dia masuk, betul tiang pinten mawon kadang-kadang nggih terpaksa napa dilebetaken. Lah kalau kali panjenengan ngamal sepindah mawon diterami, niku ternyata napa? Dampak niku amal-amal liyane niku nderek napa diterami niku mawon. Lah niki sepatus kalau kali panjenengan paham bahwasanya yang dimaksud amalan diterami niki napa? Berarti niki emas istimewa, menyebabkan seseorang itu besok menjadi tamu istimewa ketika di surga. Walaupun yang lainnya mungkin tidak diterima. Nggih. Kalau kalian panjenengan sedinten niki mawon lho, ngamalaken napa? Sing wajib mawon nggih sing wajib. Niku salat niku gangsal. Nggih, sing wajib. Kalau mboten bicara sing sunnah, mesem ten bojo mboten kula sabaran nggih. Napa? Maringi sangu yoga mboten kula garap. Sing salat napa? Sedinten niku gangsal. Lah lak yuswane kula kalian panjenengan niki sampun 50. Berarti kan lah misalkan baliknya sejak usia 15 pinten sholatan. Ya kok ternyata itu tidak diterima selama 35 tahun, yang diterima cuma 1. Ini ternyata apa? Ini sudah bagus. Karena apa? Sing lain ini mungkin derek diterami. Kok misalkan ternyata mboten diterima sedaya, apa berarti mubadir? Berarti percuma boten. Tetep kula kali panjenengan angsal pengaruh. Kenapa pengaruhnya? Mboten dituntut masalah sholat. Lan angsal napa ganjarane sholat. Nah niki pun sampai kelintu kadang-kadang tiyang niku wis amal ku gak diterima, wis gak usah ngamal. Nah niki tambah kelintu. Contohnya paling gampang niku napa? Sedekah nggih. Tiyang kan mesti sanjang sedekah iku kudu ikhlas lah, gak ikhlas gak diterima. Niku leres. Tapi lah gurine ditambahi. Nah, karena gak ikhlas gak sedekah niku sing kelintu nggih. Niku napa? Sing kelintu. Tiyang niku sedekah, ikhlas mboten ikhlas, niku tetep wonten ganjarane. Hanya saja kalau kula kali panjenengan ikhlas lah, inilah yang menyebabkan amalnya diterima. Dianggap sedekah ikhlas itu gampang nggih. Coba jenengan niku urusan sedekah nggih. Kadang-kadang kan diiling mawon. Nggih. Padahal salah setunggale ciri khas ikhlas sedekah niku mboten iling ya. Mboten apa? Mboten iling. Jenengan kan dieling mawon. Kadang-kadang wonten kanca cilik, mari aku biyen tak tolong. Padahal niku pun pirang tahun kadang-kadang dieling. Nah malah sing tinggi-tinggi niku sampai kan niku dianggap sedekah itu gampang. Galak ngoten aturane malah mboten kon sedekah. Tiyang sedekah walaupun mboten ikhlas nggih niku tetep angsal ganjarane sedekah. Hanya saja sedekahnya tidak diterima. Kelas Imam Ghazali mawon sing diterima ngoten kok namale kelas kula kali panjenengan ngoten lho. Terus pun mikir terima kali mboten terima ngoten.
Tapi lak saged amali kula panjenengan setiap ngamal diterami kali Gusti Allah. Lah niki diajari, ngoten lho. Terus pundi carane kula kali panjenengan niki ngamal diterami kali Gusti Allah niku napa? Daharane barang ingkang halal. Niki lak pun napa namine bahas halal niki pun wabot nggih. Nggih. Bahas halal niku napa namine? Abot. Keranten niki musime nggih. Sakniki musime. Musime napa? Musime kula kalih panjenengan niku seneng nuntut hak ketimbang ngitung kewajiban. Nggih. Niki pun musime. Kanten niku pundi-pundi niku wonten mawon apa namine? Napa? Penuntutan hak dari berbagai kalangan. Yang buruh menuntut hak, yang guru menuntut hak, yang suami menuntut hak, yang istri menuntut hak, yang anak kabeh menuntut hak. Keranten napa? Niki zaman akhir. Sehingga kalau kalian panjenengan sing terbayang niku hak tanpa membicarakan apa namanya? Kewajiban. Padahal kalau kita timbang apa betul hak yang sudah kita terima itu memang kurang dari kewajiban. Jangan-jangan lebih dari apa namanya? Kewajiban kan betul ya. Nah, niki saking mriku mawon kadang-kadang kula kali panjenengan tasih kurang hati-hati. Lah kanten niku barangkali dengan ngaji niki akhirnya tambah luwih hati-hati, tambah luwih hati-hati. Kok ternyata dereng saged hati-hati? Nggih kata-kata istighfar. Ngoten mawon nggih. Kula kali panjenengan niki pun diparingi alat kali Rasulullah pun kathah-kathah napa namine istighfar. Kanten napa kula kali panjenengan niki makhluk mboten sempurna ngoten. Wonten malih badhe tanglet monggo kirang pinten menit iki. Napa? Sampun. Ya 3 menit nggih. Sampun mugi-mugi wonten barokah lan manfaatipun. Allahumma sholli ala sayyidina